Memandangmu seperti memandang bulan yang sangat indah di pada malam hari ini, Mas Gading. Aduh ya ampun. Ojo semaput, Mas. Ojo semaput toh? Ya. Iya, terus sekarang mau ngapain ini? Lah mau ngapain, apa kita dolan aja ini yo? Yo. Ayo. Sopo sing arep genteni akunya? Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jangan song. Iso aku. Hah? Sing marahi sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi. Tukang dalu pindho lah. Sugeng dalu. Pripun dek niki iramane warga laras iki jan. Jan pu enak Mas. Jos tenan. Peda buanter tenan. Mas, jan cemempeng ning kuping. Cemempeng ki apa, Jal? Apa ya Mas? Kalau di Jawa Timur itu cumpleng ngano, apa ya Mas? Penak. Kepenak. Iya. Wah, kuwi romone seneng sing banter-banter berarti. Banter. Heeh. Oke. Sampai ora nututi Mas. Wah, nggih. Gimana Mas Gading kabarnya? Alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman. Salaman Mas. dulu nggih. Tadi dari Kediri. Gimana Mas Gading kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya ki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis ra apa-apa nek kene Bede. Ora penak Mas. Toh. Aku kan kangen dari sana dari sono sampai ke sini kan. Dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki pituk. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi. Waduh dikroyok tawon aku jokan. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Ngono lho. Makanya aja manis-manis. Wis aku ki nek karangket lahir ki wis biyen kruyok semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang guman oh Mas. Kan. Piantun bagus kados jenengan. Asma Kinaria Joko. Joko, Bagus sekali loh namanya Mas Gading kalau diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artinya. Ki wong pinter gini. Sing iso wong pinter. Alah. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jangan kandiani kok. Dua. Heeh. Apa tunjukan? Kok lali tuh jenenge Gading. Gading. Ding itu dingin. Mas Gading kan dingin, kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh geletak aku ngerti sing kalau tiba lho aku ki karang yo. Dingin. Gading. Iya toh, kenapa Mas? Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora main pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Karena aku lho nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Berarti ben dibales cepet ya, apa sih tak VC wae ya? Langsung di VC langsung tak bales, langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Pa. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira pagi pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh? Manis loh Mas. Nggih, kae sing nyaron pahit. Wu itu bulan. Bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang sangat indah di pada malam hari ini, Mas Gading. Aduh ya ampun. Ojo semaput, Mas. Ojo semaput toh. Aku arep semaput ning Rasido. Ora sah iri dengki tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Tadi wu sudah. Wu mau apa bulan? Heeh, wu ki bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jan. Ya tak balekke to. Iya. Aku langsung jedul mau ngene iki tanpa. Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas. Buktine loh. Umpama kapelan ngene iki padahal kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak janjian. Cocok ya. Cocok ki lho le kamera cerak banget ki lho. Ngono. Kamu video kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Ben zamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir ini kir kira-kira Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh tak jabut ke akekku ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Masih ada di tanggal. Tapi lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku kuwi iki anyar lho iki.
Wah, baru itu. Oh, baru nih. Ah, bagus sekali. Le nyilih tapi. Nyileh kok dipamerke. Ora apa-apa, emang kita gleleng toh. Heeh. Bagus toh, Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. Gading Pawukir. C. Hah? C. Seno Saputra. C. Lek kuwi mau aku wis nganu ya, Mas. Wis Wis ora apa? mikir ki jane, Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. Oke. Lintang Kairo. Li. Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Lin. Oh, deng lali ya. Jana, li ki ke apa, Mas? Iya, Lin. Lin. Lin ki. Kalin. Apa ya Lin Lin? apa, Ya? Mas? Lin. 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 Lin lalin iso ora? Lincak. Tuh. Lindu kebanter. Lincah. Lincah ki obah wae pokoke. Terus Lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Heeh, terus Lintang. Tang ki Apa? Tang ki lah kancane catut kae. Kuwi tang sing gawe nganu sepeda motor ki lho, Mas. Stang ya jenenge. Beda. Heeh. Tang apa ya kira-kira tang ya? Tang ki Apa? Tang ki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, oh lho. Halo, piye to? Do pengen to. Ada nih kok. Kayak mati aku lintang. K. Kai wes. Kai iki apa ya? Angel banget nek kai iki. K. Apakah Mas Gading? Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa bar iki? Kairo. Ro wae ya. Iya. Romantis sekali. Wah, Jan. Mak kayak ada Mas ya. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wes to entek ya. Lah mbok tambahi apa, Mas? Apa ya arep tambahi Pak Wukir? Iya, no. Ternyata dadi Jawa banget meneh. Lintang Kairo. Lintang Pawukir ngono. Lintang Pawukir. Apik ya anak ya. Apik Mas Jan sampai kaya fotone dhewe diedit ning ndi. Dadi lah kok kepiye to aku iki wis dibangunke patung tekan New York barang lho. New York ono, terus Taiwan ono. Yang kita joget-joget itu pakai baju Dayak itu. Jan. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Wah, Borobudur. Ya itu antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Didoakan ya Mas Gading. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan dari fansnya Mas Gading juga, fans Warga Laras semuanya, semoga sehat selalu, dimudahkan rezekinya, lancar juga rezekinya, sehat selalu, sukses selalu ke depannya, dan tetap mendukung kita ya Mas ya. Yang pasti itu Mas Gading. Yang pasti itu. Ya, terus sekarang mau ngapain ini? Lah mau ngapain, apa kita dolan aja ini yo? Ayo. Sopo saya harus gentani akunya? Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jangan iso aku. Hah? Sing marahi sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi. Gimana Mas? Nggih minangkani pamundutan Lintang niki. Nih tadi saya sing nyun muga nyawiji. Nggih. Gimana Mas Gading? Nyun muga nyawiji digantos dadi ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang terus niki lak wau kula maca niki mboten saged to. Nggih. Mang Cobi.
Lah kok kayak gini Mas tulisannya? Lah dicoba dulu ya. Coba dulu. Ya. Yuk. Sik, gatel Mas. Apa nih? Kupingku. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa. Nggih, laras nggih. Nggih. Kula Pak Siswa. Sepatu. Seputra budaya. Bedoyo lho ta ya Mas. Aku iso maca lho Mas. Terus bawahe. Bedoyo. Lihat apa ini? Ikut. Apa ini Mas? Ucapkan. Mbak Yu dibantu toh Mas? Ucapkan lah, njaluk dibantu aku ya ora iso ki. Ikut ucapkan selamat hari ulang tahun Karangasem. Nah, kuwi. Kuwi nggon kono kuwi. Nggon kono kuwi. Seneng. Semoga. Oh, semoga. Semoga sedaya dikasih nasi. Apa iki Mas? Dikasih maju. Oh, maju. Majau. Semoga semua dikasih. Semoga sedaya dikasih maju. Maju. Bejane. Kok bejane? Semoga sing wis mbok wis yo. Niki pokoke Pak. Nek diwaca Mas tulisane Mas. Oh, oke. Mugi sedaya dikasih sehatan, rezeki ingkang kathah, bagya mulya. Amin. Wis pokoke kuwi doa terbaik Mas. Nggih, niki terus minta lagu Podang Kuning kali Gubuk Asmara. Podang Kuning dan Gubuk Asmara. Nggih. Podang Kuning Gubuk Asmara wau teng HP enten sik nyuwun. Yen ing Tawang. Nggih, duet niku terus enten wau ayang-ayang wau duet ya. Oke. Juga disapa dari Bapak Budi. Bapak Heri kok Pak Budi. Bapak Heri dari Bali. Tadi dapat salam Mas Gading. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Terus niki yang dipinangkani yang mana dulu Mas Gading? Ingkang Podang Kuning napa Gubuk Asmara riyen niki? Nyemanggaaken ingkang pundi? Butuh teman? Iya. Butuh teman? Iya, enggak apa-apa. Oh, butuh teman kita pilih. Mang milih, Dik. Mang pilih. Siapa ya, Mas? Sinten? Siapa? Mbak Ayu, Mbak Oriza, nopo? Mbak Agnes, sinten? Mbak Oriza. Oh, nggih, Mbak Oriza. Iya. Ayo Mbak Oriza. Yuk. Deket Gading terus loh. Nah, apa toh? Ya itu anu gini loh. Apa Mbak? Apa iki tremor? Tremor. Kono karep kono. Lo kae. Grogi loh Mbak. Ya tremor grogi. Lah iya wong sedek aku mesti bendina ngono lho Mbak. Biasane ki apa ya ora kaya ngono lho. Biasane piye? Nek jajar dhewe tangi dhek paling ya aduh tekan ngono deh. Lah iya to, jane ngopo lho Mas? Deg-degan aku. Mergane apa to? Sebab iki aku ki nek dijajari karo apa jenenge cewek cantik kaya wis jan. Anu aurane iki langsung marake bergetar jiwa raga. Iso wae ya Mas. Heeh, marake bergetar jiwa raga dan yang lain-lain. Jano. Karena ya isih anu Dek, masih muda ki ya kaya ngono. Iya, aku juga masih muda. Iya, cocok. Kamu ada rasa nggak sama Gading? Iya, ada no. Apa rasanya?
Strawberry. Hah? Kok blueberry toh? Iya. Juga ada rasa cinta dong, ya Thomas. Ya. Ini minangkani apa, Dek? Minangkani podang kuning napa ajeng gubuk asmara? Kenapa, Pak? Podang kuning biyen nggih. Derek kemawon. Nggih. Langsung napa ngagem bawa? Aduh. Oh, bawa ora langsung. Nggih. Bawa nih nggih, Mas. Dek Lintang riyen apa kula riyen? Dek Lintang. Dek Lintang sekno ya. Oh iya, nggih. Yang muda dulu. Matian wujud temong peksi Kandhane nek nang peksi yo kae iki yo. Apa? Peksi iki apa, Mak? Peksi iki tegese iki bird. bird Kuwi apa? Peksi iki burung Manuk ngono wae. Iya. Yuk diteruske. Halus manis toremrak ati Gregele kok iso kaya ngono kuwi ya, Nduk ya? Iya, Mak. Isih resik ya Isih suarane. resik banget. Beda karo sing wis tuwa. Eneng kaya apa ya? Mbak? Aku sing kaya ngene wis tercemar kok ya suarane. Oh, mesti kuwi mambu-mambu. Mampu apa? Ora, kesel suarane Mas tek mene. Kok to? Aku kesel iki mambu mbakku. Oh, mbako. Ya wis ya gak diteruske yo malah tekan ngendi-ngendi mengko ka. golek isi podang jenar ibu bunga tiku nyanding bisa bapakne sampun lanjut nggih Mas. Nggih lanjut. Nggih sampun dipun pinangkani Pak Nggih, Siswa. Nggih. Matur nuwun Mbak. Matur Nggih, senanan matur. sangat Pak Siswa. Oh nggih, niki yang dipinangkani dulu yang mana Mas Gading? Ingkang tesih slendro-slendro mawon niki tesih slendro to. Oh Sendro nggih. Nggih, senten gubuk asmara niki. Gubuk Asmara nggih. Ajeng nyuwun Sinten kanca malih? mulih. Nggih, sinten malih Mas Gading? Mbak. Kok bubras to, Jan? Bala niku kan nggih penutupan mengke niku. Niku gong niku. Sinten rumiyin Mas Gading? Ajeng sinten nderek? Mbak Ayu, Ujung, Mbak Ayu nggih. nggih.
Nggih mboten napa-napa Mbak Ayu nggih mboten napa. Mbak Ayu riyen mboten napa-napa. Nggih aku nek musuh karo Mbak Ayu ki jan wah tobat tenan aku. Napa Mas? Kuwi engko ngadeg ngono nyekel mek karo Sugeng Dalu. Lah wong yo kalem lho. Kan aku orangnya Lemah. Ayo sini Pak, ayo sini. Kira nggo spot. Ya nganggo monggo kanca-kanca nyuwun sepote. Apa-apa. Hari ini kita kalem-kalem bertemu kalem ya, Mbak ya. Jangan kayak apa ini gile ade bersatu gimana? Sebaya. Mosok toh, tapi aku cilik. Aku cilik. Ya aku karang gegeden rumangsa. Enggak apa-apa ya. Iya. Kita sebaya. Mas Gading. Nggih, wonten dalem, Mas. Nggih, menika kok mau gubuk asmara. Mas Gading iki bae lek karo wong sing kalem ya kalem ngono kuwi ya ngomong ya. Jan kalem. Kalem kok ya Mas ya. Nggih, kula menika kalem. Nggih. Nggih, aku wis kaya Mbak Lintang ta. Sampun, nggih. Makasih. Mak kaya wong benjeh banget kalem. Nggih, wonten dawuh Mas. Wis ganti meneh to? Mau wis Mas Gading. Lah ketoke maido ya. Nek aku dipersis-persis ke Mbak Lintang ki kaya maido ngono lho. Ndak apa-apa, Mbak Ayu. Oh, jane iki nek Ayu ki ya padha le Ayu. Cantik, pinter we kurang piye. Iya. Body kurang piye. Oh, jalo. Semok tenan ya. Kurang piye, aku segere kurang piye. Segerdu. Kok segerdu piye ta? Ya awak iki lak seger to. Ora kuru-kuru banget. Ora ketok tremimih banget. Ya dhewe lek bersatu ki kaya boleh mbok karo macange. Heeh. Dadi Sugeng Dalu Mbak Ayu. Sugeng Dalu Mbak Lintang. Ya aku mbok padake kae ngono. Ra trimo. Ya ra trimo to. Sakit hati. Lah masa aku ya limbo wong aku cilik. Cangik. Heeh. Lah ya iki enome iki sing rada tuwa. Oh, ngono iya. Ya kek kon nembang apa aku, Mas? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Niki wapun kula baleni ping 3. Ya mbok menawa aku dikon liyane. Ganti ngono ya, Mbak ya, bek menawa ganti ngono. Pak aku kon nyekeli mike ya ora apa-apa. Mik apa? Lek mikmu. Mik. Mik, heeh. Pokon benake kerise ya ora apa-apa. Wis kena iso dibenake dhewe. Aku tahu. Ya tak wakili nek awakmu pas ora mangkat lho. Itu sama bojomu sendiri, mana bojomu? Bojomu golek duit dhewe. Ini tugasku ini yang benerin ini. Loh, nek pas awakmu ora mangkat ke aku sing benake padake po. Masa ta? Lho tenan. Tenan ta, Mas? Ngapusi. Kuwi to ora ngilang-ilangke. Nek pas jarike ora kepeneran ke sing benake sapa nek ra aku, Jajal. Nek ora pas kae sing ngepaske sapa nek ra aku, Jajal. Ngono kok ngilang-ilangke. Heeh. Ngono kok ngilang-ilangke. Ya, apa? Ya gek nembang ayo. Yo, Gubuk asmara dipun bawani. Dipun bawani nggih niki nggih. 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 Monggo Mbak Lintang. Nggih. Nggih. Nyingkar nyingkur
rungokno suaraku. Ah iya, coba. Iki ora rono karo Mbak Lintang iki. Oh, tak rungokake. Ya. Iya. Tak rungokake. Ayu janan Mbak Ayu iki. Lingsep yen ke mutan piye Apik tenan kok. Apik tenan ya. Apik tenan. makasih lho Sama-sama. Dulu kok saya kemu ayu ya Mas Gading ya. aku nek dialem sampean ki Yuk. Ki engko nek dialem meneh iso glundung. oh nek ro Dik Lintang wae ngalem ya ampun bagusnya cantike Ya ya no. ora aku kon Cocok kok aku soalnya. lelampahan aku lek diguyu Bu Prasi seneng kok aku Ampun guyu, Bu. Hati-hati lho, Ampun neng guyu. guyune kayak iki sok malati lho. Guyune iki sok malati lho. Kang Alah, Hah? Jan. Piye? ora apa-apa, oh terus. Lah ya modele ngene iki kaya. Monggo Dik Lintang. Bareng. Heeh. Ben kompak ngono lho, ben kompak. Gelem bareng ora? Wah, gelem oh, bareng-bareng. Heeh. Oleh. Oleh Bareng oleh, banget. ya. Boleh, heeh. Tresno tulus nadyan engku buk asmara. Nggih, monggo Mas. Sampun, matur sembah nuwun. Sami-sami matur sembah nuwun. Cek, oh ora sida njaluk sangu ya alhamdulillah. Lah, dalah, sida ora. Apa piye? Ki apa iki? Heh? Aku koncone Mary. Nek do mari Dalah rasane. kabeh. Hah? Ora iki tenan iki lho, iki lho, Mumpung iki. aku rong lingguh lho. Iza. Piye sida apa ora Mas? Sido. Sida. Sida. Ayo. Endi Sida. Mas? Ayo Mas. Endi Mas? Ya ya, medeni ya. Ya. Ah, terima kasih. Oh, amplop tok. Jan. Mengamplop kok. Ora ya aku ki ora. Ora. Ana isine kuwi ngono Makasih padha ya, kuwi. Mas. Sami-sami jan. Terus lanjut mulai napa mboten? Lanjut no ya. Terakhir ini Enten apa mulai to mau? Terus enten nyeneng tawang, wong mengki gara-gara mawon niku. Terus enten Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara kuwi kudu ana kancane. Oh, Nggih to? berarti berdua. Berdua. Oh ya. Sama siapa Mas Gading? Niku pojok dhewe niku lho. Kok bangga? Bu Pras wae. Sip banget melanusan kok. Lagi Lintang Asmara Ibu. ben ora chattingan wae kan mau kok chattingan. Ngono kuwi chattingan karo sapa ya Mas? Aku ya ora ngerti ngono kuwi iki chattingan karo sapa. Ya Kok karo ketoke? penggemar no apa. Oh. Sugeng dalu Ibu. Dalu Mbak Ya Lintang. ampun Ibu, Dek. Lan apa? Mbah. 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 Sugeng dalu. Ojo mbak gak Pripun? ketok tuwa. Kan Pancen kula gak kangen kali jenengan ta Ibu. kita seperti anak kembar. Nggih, tapi Kembar saking pundi to? jenengan sing apik, aku sing bosok. Alah nggih
boten to, Bu. Oh, ya ning ya mesti do milih aku lho nok daripada kowe. Nggih. Heeh, tak Panjenengan tekonane. sik Milih sinten nggih? kinyis-kinyis ngene lho. Milih kula napa Mbak Lintang? Oh ya bener berarti. Bener jenengan. Ibu. Nek Ya milih bener, aku oh. kleru nggih. Nggih, sehat nggih pun jenengan nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, jan seger waras Nggih. niki ternyata sik semangat panjenengan ya soalnya pinten iki? Kula Nggih. 17. Wah, Ramadan 17. wis apa? Heeh. Saya 17 toh. Oh 17. Wah, lah. Pundule saka swidak. Oh, nggih. Ya wis tuwa nok ora apa-apa sing penting. Alhamdulillah tasik. Alhamdulillah Nggih, tasik sehat. sehat awet timur jenengan. Nggih, sing penting isih kemayu. Ah, Jan, oh. kemayu saestu jenengan lho, Bu. Kemayu, ah sing didol ning le kemayu no. Arep adol apa nek kaya mbokmu. Nggih, monggo. Apa ki Mas Gading? Lintang Asmoro. Lintang asmara iya. iku. Nggih. Lintang Asmoro ki duet karo Mas Gading lho ki. Lah nggih. Nggih, Mangke monggo, Mas. jenengan nggih nderek duwe. Heeh, no kudu no. Ning Iya, iya, tengah-tengah ya Mas ya. Nggih. Lah cocok Kudu. weh. Yo. Ning ya kuwi aja kepencut tenan karo aku. Lah. Ora Ning nek sak lagu kudu. wae. Heeh. Sampun Mas Ah, Gading. mau nggih matur Mbah Nun nggih. Nggih, matur nuwun sangat Ibu. Pareng. Nggih. Pun nggih. Nggih. Ora pangerten tetep. Ora aku ora arep pangerten kok aku kok. Nggih, sampun Mas Gading. Nggih menika. Mungkin niki tesih kirang Napa? yen ing Tawang nggih. Oh nggih. Nggih kalih wau enten sik request sak-sake sing penting Mas Gading iso nggih. Mengke gampil dipinangkan Niku wonten ing gara-gara napa? gara-gara Nggih. nggih. Niki nggih. Soale wol limbukan niku gasik Nggih, jam Mas. setengah 11 pun limbukan. Iya. Dadose niki mengke di apa jenenge pamunduran sing dereng dipinangkani diteruske ten gara-gara mele Dik Iya, Lintang. iya Mas Nggih, Gading. mengke soalé niki nggih lakone niku dawa banget niki tersian Nggih. sak dawa-dawane niki. Nggih, Mengke- semangat Mas Gading yang Nggih, matur ganteng. sembah nuwun. Terima kasih Dek Lintang.